Selamat datang. Sebelum melanjutkan menonton video ini, silahkan di-subscribe, like, komentar, dan mengklik gambar lonceng biar tidak ketinggalan video selanjutnya. Gusti Kang Maha Suci, kingkang mawon asmanasi, mugi angsal pitulung, mugi angsal pepayung, saking kula seprakanca sedaya, sami nyakseni sedaya mah, sedaya sami Kabupaten sedaya sami nyakseni, sedaya sami ngormati bilih kirang tata kelawan titik nyuwun agung pangapunten, nyuwun jembar di pangapura. Wong bebatu wong orang
itu nek. Ayam masa langka. Iko non, ya wis beli apa apa. Aduh, ibuku wis tekadur ini ya. Ibuku Yunaniku. Dawadus, sing bener gebatur. Anak bapak kunci karo ibu kunci baik. Karo bapak panitia, ibu panitia. Ngin bingi sukung Maria Iman ngin montena gerangan aneng sasi. Serangnya kembar lelima lintang ngalitku melareng siti sawiji tanana urip. Mungisun kelawan sampeyan binjang belayan sampun akhiring zaman. Kin masing yana tepak wayang-wayangan. Selawasik mong belamong bisa pengen urip rukun runtut bebarengan. Rukun runtut sawoyonan. Yen berat sama dipikul, yen ringan sama dijingjing. Duh, bapak kunci. Ibu kunci. Sareng bapak panitia kedik. Sareng ibu panitia kedik. Minang kene kang mirengaken. Sesepuh selia gelor kang nyangak seni. Pemuda-pemudi selia gelor. Eman wong seduluran senajan tega ning waras kora bakal tega pisan ning larane. Duh, bapak panitia ibu panitia. Jareng basan ning amben-amben kayu nangka delika kayu kedinding sukiki emben. Kulane langka sekian mongpong kesanding kadergan kwa esuk maditinggal maning. Dikit biang ki oh mamane kembar masih nang kene ya wis mamang Irawati sarange mimi Irawati keding kang hormati sarange bapane kembar kang hormati sareng Mas Bilung dewek minangkane supir adek iki dewek sing selia gelor boten ketinggalan sareng bapak tuane raja kedinge bapak tuane raja Mas Odang pangapange eceng bos baso beco mangga Najana dilali-lali bibi salali Mama ne maura singana ning mongkong dewek aja tega selawasi dungu mama nge kembar bapak tuane kembar jare anak ning kene bapak tuane kembar mangga dihormati bapak tuane kembar Dalam. Bapak tuane kembar. Sinten, Pak? Bapak tuane kembar matur kesuma. Bapak tuane kembar. Matur kesuma bapak tuane kembar. Mimiku Yunani minang kana kang hormati aduh mimiku Yunani alat najana dilali-lali dipisanani tambah lawas tambah kedangan
dungo mimik koyonane bapak tuane kembar mamai mauran sing anane ngontong betane ketinggalan mas bilunge ketinggalan seger ada gigi dewek sing seria dalam sengaja dilali-lali angger kelingan ayane Rifki hanya Rifki sing anane ngetaiwan anaknya bapak Toha mas bilung yang kedingkang bayari orang pat kenali selawase mimi wisno pangeran pangeran angken kanu nyawang bangi singka doan ayah Rifki bapak tuane kembang mimi kumo nani kuyunani kang bayar matur kesuwun mimi kuyunani mamane piyo sing hormat mamane piyo kang bayar aja masa ngasih jenaragane pangangkeng batine masih tetep bebarengan ngayeriki singanane ngatengewan anake bapak Toha ngayeriki kaya ngayeriki sareng anake bapak Toha yang keding sareng bapak ngepi keding bapak pia wong prapatan bapak tuane raja yang kedinge sarang mas kodange keding apa pengeca bos baso bejo mas bilung sopir adek iki sing sedia gelung bapak tuane kembare keding mamai maure sing anane ngongkong sengi mamai piwe keding ora bakalan isa labasi nang katro minang kene sing duwe pulo biru dewe terus nang katro sing duwe pulo biru wonten ing ketinggalan sareng nok ikai keding nok ikas nok ikas sing duwe sinar tani ter nok anak jeng kang hormat mimi mimi ikko nok kapi metengang ati mama pingin ngeki sing duwe pucat ini permosa yang keting aja lali singa duwe pulo biru kang katrok dewe emang sayang mimik kuyunan ni emang sayang masa langasih ora bakal teka pisan ning larane teka ning larane ora teka ning patine aduh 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 ibu kunci sareng bapak kunci gede emang sayang tunggu ayane iki mas bilung sekir ada titik sen
najana dilali-lali kanang gerak kelingan dirali permaksa pange bibi selali tanpa nawas tanpa keling. Mama ngerawati, ngerawati, ngajakin lo
gawe mangamu mamai marang mamai mau ora sing anane pokpok dene godone ba sing ngapane kang katro menang kasih dhewe pola dhewe aja gareng gagas bening pikiran kadang ewangat ning apa gelali sekarang wong-wong sekarang kira gambar waktu bila pisan kayak nangat mama jiwa tingir aja ning lahir mung kere ning apa tinta tak lapo wong-wong kedang wangking bang kumantung ma kumantung rasanya gak ngerti enak cak kaya gak kalau nalang telur kalau nalang tali wangang telur bagi nalang asal kelak asal kelakuan kepangeran yang terangat melunya banget si kadoan senajan orang gue ini senajan orang gue ini mamangnya pio si gue jalanat kejalan lo tiga wengan kamu lonceng biar tidak ketinggalan video selanjutnya. Sembah matur nuwun.